Kemarin saya nanti sapi rewel pakani ledok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Sore ini kita berkunjung ke desa Bunut Kidul. Dusun Bunut Kidul, desa Wilayah Kelurahan Asri Katon. Nah, desa Asri Katon, dusun Bunut Kidul. Ke kandangnya Bapak Raun. Nah, Pak Raun. Nah, ini sapi-sapinya Pak Raun. Oh, potong nih kali. Oh, loh, Pak, tinggal berapa ini, Pak? 3. Nah, kemarin katanya ada temannya yang Nah, sudah pajang. Pajang berapa, Pak? 20. Walah, mangkane wajah sampean kok koyo sumringah. Nah, ini. Ya, nah, ini cucunya Pak Raun, itu istrinya. Nah, ini cucu juga. Ya. Oh, kakak ini, Pak. Nah, ya. Nah. Pak, ini udah keluar apa, Pak, jenisnya? Anu Jawa, Pak? Jawaan. Oh, metune Jawa ya. Jawaan niko ya mbokne Jawaan. Apa nih? Sikile ya. Oh, yang depan udah merah tapi ya, yang belakang anu nggih. Ada putihnya. Pun putih, ya. Kados Jawa kuno. Nah. Tapi kok mboten medal sungun ya, Pak? Anu gundulan nih, mboten enten. Jawa kan sakjane mboten enten gundulan. Lah saniki main suntikan. Niki campur nggih. Ya nggih. Niki campur napa nggih lek gundul? Ya enten Sembawane, enten Jawane Brahman enten. Oh, Brahman. Apa sih? Niki umur pinten nih, Pak? Enten lek setahun. Setahun. Pak, lek setahun model kados ngeten niki kan crossing beberapa jenis ah nggih, punan. Ngeten niki lek umur setahun kinten-kinten elek-elekan ngono rega pinten, Pak? Niki pun wis 8,5. 8,5. 8.500.000. Napa niki jenise? Estri. Jantan. Oh, estri. Oh. Wongkul. Sing ngeluhi sinten, Pak? Kula. Oh, saged ki apa? Nggih. Oh. Wong ngeluhi tiyang estri saged. Masuk akal. Dadi lek wis digeluhi gak berot ya bojone. Tambah kudu sing jatuh. Lek telat blonjo nih Minggat. berot. Nah, Pak, sampean waktu ngeluhi ini umur berapa dia? 3 bulan. 3 bulan. Sendiri atau ada yang sendirian? Di yono boleh sendirian tuh tekniknya gimana, Pak? Dicekai pepet sini, terus dibuket niki ngeten pepet niki terus utek irunge jojo. Pas nopo getin? Pas nggih. Pas underane. Pas underane. Nggih. Jenengan mulai saged ngeluhi kiambak niku waktu tahun pinten, Pak? Waduh, mboten eling, pokoke enten sing ngengken ngoten. Ya moro kalau kan wis kene keluarane kalau ngoten nggih. Ngoten. Sing yang sepan niku ngoten kapan nggih dadi 3 kali tengok tonggo niku ngoten. Dadi kula ningali sisih saged. Oh. Enak kiambakan napa wonten rewangi, Pak, lek ngeluh niku? Lek kalih gadane tiyang nggih enten rencange kalih sing gadah. Oh, ngoten. Ngoten lek jaran kula kiambak enten kula kiambak pun. Napa, Pak, lek gadane tiyang kok kedah wonten tiyange? Lah, kadang le sejean mbek anu kiambak ngeten kan ajrih ngoten mlayu-mlayu ngoten lho. Lek wae dhewe kan kawong. Nggih, pawong ngoten pun. Lek gadane tiyang mboten kawong. Nggih. Ngoten. Mencak-mencak, Pak. Nggih. Wah, berarti jenengan mulai singen pun saged nggih, saged ngeluhi. Nah, alate damel ngeluh niku napa, Pak, sing apa? Bambu. Pring niku? Nggih, bambu. Namine napa niku? Anu sujen. Oh, sujen. Tapi sanes sujene sate. Sanes. Damel ki ambek. Kok biasanya damel dadak napa? Nggih, kok damel dadak. Oh, mboten nyimpen ngoten mboten. Kadang nyimpen ya hical. Oh, sakjane seneng kok cocok disimpen hical. Nggih. Nah, Pak, lek sing ngeten iki jenengan gadah
perhiasan sapi niku wonten napa mawon? Nah, niki terketenan niki. Oh niki. Nah, lek ngeten iki namine napa? Niki gento. Lek niki gento kan. Nggih, niki. Nah, lek niki Klunung anu. sik, Pak. Lek gentone ini kan ketinggal lawas. Nggih. Mulai tahun pinten, Pak, gentone? Niki tumbasan Sukosari niki. Oh, nembe iki. Nggih. Lah lek niki. Niki disukani rencang kula tiang dami, tiange pejah ngono. Oh, lek niki ketok lawas, Pak. Nggih, lek niki. Pak ini sajane kuningan ya, Pak? Nggih kuning aja ning ngene digosok. Kali asem itu mau kuning. Oh, Namanya ini nate kan saing suwene mun. Ini jarang aman damel. Mboten nate kok damel. Napa, Pak? Mboten biasa. Oh. Saking niki juga tiang dami, tiange pecah. Oh. Tadi tiba-tiba mboten kirane gledakan kali juga ini akan kula. Oh, baik menawa ana kan. Lah nggih. Tapi niku ketok, Pak, ketok lek kuno. Nggih. Wah. Nah, Pak, lek niki sing paling lama ikut zaman yang mana, Pak? Itu. Oh, yang ini. Ya. Nah, berapa tahun, Pak? Monggo sampean rodok mriko, Pak. Rodok Ya. ngajengi. Nah, ini berapa tahun, Pak, ikut zaman? Lek 3 tahun ente. 3 tahun. Selama di sampean itu mana berapa kali? 1, 2 ini bobot malih. Padahal 5 tahun. Iya, ya itu. Tumbasnya sudah dewasa. Kenapa, Pak, kok jarak rentang beranaknya selama 5 tahun kok masih 2 kali? Coba arang, braine itu arang. Oh, bayinya Nah, jarak. ini lho, mak geretannya itu Geretannya ya. arang-arang. Nah, nah, sahabat Kanyawara kalau menandai sapi itu beranak berkali-kali itu di geretannya ya, Pak. Iya, iya ini. Nah, Nah, ini. saya mulai Satu. ini. Ah, siji, ini udah dua, mana, tiga, Pak? Empat. Berarti 4 kali. 4 kali. Oh, ini udah 4 kali selama di sampean. Yo, ada di saya namang 1. Oh, di sampean baru beranak 1. Iya, iya, 2 calon 2. Oh, mau kedua ini. Iya. Sebelumnya Ada udah orangnya. 3. Oh, Ada ini orangnya. dapat dari mana, Pak? Darah Trajeng, Oh, Trajeng. Pakis, Ngaler, Ngetan. Oh, Pakis ngalir gitu. Ya, nggih. Oh. Nah, Pak, pertama kali zaman punya itu dulu sapi apa, Pak, jenisnya? Putihan, Putihan, Reksi. Presi gitu. Iya, Oh, betul. ini ku wonten punuknya. Nggih, nggih waune. Asline udah terus saniki patos kotanan wangel. Loh, lek gadane Mbah Sri. Aja nombro lho, Le. Lek gadane Mbah Sri niku termasuk napa? Reksian putihan niku. Oh, pados ngoten niku awet. Wae angel kan iki. Oh, saniki. Peken Sukosari nggih jarang wonten niku. Oh, Sing nah, kuwata ngeten-ngeten iki. ngeten niki campuran crossing-crossing. Nggih. Lek niki nggih rada ewet, Pak, soalnya Nggih. napa Jawa. kada napa tiang pendamelan Nggih. kata sing pados Nggih. soalnya kuwatan niku. Nggih, betah Nah, panas. Betapa Nek ngeten iki mboten betah panas. Nah. Apa jam 11 melet mun. melet. Pak lek niki niku napa jenisnya Sumbawa. campuran napa? Campur Sumbawa kan. Sumbawan. Wonten limousinean iki. Nggih, Oh. Sumbawan mesin. Kalau Sumbawa sing asli kan kuat apa? Nggih, Lek pun ngeten iki. enten campurane Sumbawa niki apa niku irungane anu bolong anu bunter ngoten lho mboten betah panas. Wong serongan ngoten. Dek napa nih? Irungane tengerane niku. Oh, ngoten. Tapi berhubung ana iki wis Nggih, damel mawon. umpama wonten ijolan sing pas padha kuwate ngono ya wani ngejolno Pak. Nggih, lah pengenane niku wonten di daerah Meduran. Pun manake pun kathah. Ngoten lho, dadi mboten sios. Oh, ketuaan Pak ya. Nggih, karepe mana-mana ping kalih utawa ping 3. Kalau yang sampean seneng iku sajane yang jenis apa, Pak? Jawaan biasa. Kados Ngoten niku. iki. Oh, ngoten niku. Lek pote kados Basri niku. Nggih, nggih, Mas. Oh, tasik seneng. Remen kula niku tasik. Soale nggih kuat nggih. Nggih, padha kalau kula padha ngoten niku. Oh. Putihan ngoten, Dek. Carane jarang wonten. Nek sapi abang sing sikile putih niku, Pak. Lateran ah, Nah, niku mboten Jawi. Jawi niku nggih seneng. Nggih. Nggih, ten saben be betah panas, Heeh. enten kekum kedoan ah. Ha. Nek damel brusulan mboten betah panas, sambil Oh. mawon kali kayak ngeten iki. Lek ten garingan mboten kuat apa? Nggih, iki ada kena panas pun jam 11 ngoten pun mangap-mangap wis. Oh, istilahnya mboten kena gawe ngebut ngoten Nggih. Oh, no.
Nah ini iki nggih ngoten. Heeh. Apa jam 11 ngoten pun melet-melet wis ngongsrong. Oh, tapi lek sampun di kedokan lek sapi Jawi niku Rusak. wonten mawon Nggih, nggih. rusak kali sami mawon kali kebo barang ngoten niku. Oh, seneng kecewa Nggih. Aja anu wis. Ngoten. Dadi ngoten Pak nggih, kelebihane sapi Jawi niku lek damel di basah, Nggih. ros, Apa enak kok niku. sampai awan, Nggih, wis Oh. juapan jero apa enak mawon. tapi lek di tanah kering. Kering mangap ngene Pak jam 11. mangap. Ngongsrong nggon. Nah, ini anak-anak mau juga ikut di Enggak apa-apa meneng kok. Tapi setting wasno lho apa apa. Enggak apa-apa mau tetelan di YouTube. Kamu cucu. Nggih. Nah, Juga jujur, mau delok di YouTube siapa namanya? Ya, YouTube mau delok di YouTube rek. Siapa? Ah, kok malu? Ayo, Bayu, wis ayo. Lah lek niki pun mana ping pinten? Mboten nate mana Mas ya. Lho pun pinten tahun Dik sama? Enten kula nggih enten le 2 taun e. Mboten nate mana belas. Tapi brayae. Nggih. Oh, tapi lek berwahid tok ngoten lu ewet ta, Pak? Wawan mboten turun pun anu mana majer mun. Mboten zaman lempar. Nggih niki kajeng kula jelaken lek itu enten pandangan sing kados tengah. Oh, nggih nggih. Sing model ngono. Nggih. Le ngeten niki le sini iku pakanane ledok. Ngoten nggih. Nggih. Nah, ini sahabat Kanyawara, posisi sapinya Pak Raun ini mau ditukar ini. Ditukar yang bisa kerja apa? Iya, bisa kerja. Apa yang baru ngelatih? Lah, ya bisa. Oh, langsung ready kayak yang itu. Kira-kira yang dikepingin Pak Raun yang kayak gitu ya. Iya. Oke. Nah, ini kalau ada yang punya sesuai yang diinginkan Pak Raun bisa WA di nomor saya atau komen ya di kolom komentar. Nah, matur nuwun Pak Raun. Nggih, nggih. Demikian sahabat Kanyara, video kali ini bersama Pak Raun saya akhiri. Allahumma fiq ila wa mudharik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Si banter apa? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu lanjut-lanjutnya patut dulu. Oke, pun. Nah, ini keranjangnya dulu mikul dia, sekarang Iya. sepeda. Iya. Gawaya. Pun daem pun tipis apa? Wow, tipis wis boleh. Ya Lek dulu. Wah, pandel. Kat sapi ning ngeten.